gematine Gusti Allah insyaallah luweh-luweh wonten wulan punika. Mugi-mugi kita sedaya digemateni dening Allah sing lara ndang waras. Sing duwe utang ndang lunas. Duwe masalah ndang tuntas. Duwe hajat napa mawon mugi-mugi diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Dalu punika hajatipun haflah akhir sanah Pondok Pesantren Tahfidz Hidayatus Sholihin. Alhamdulillah, berbicara tentang pondok kula langsung kemutan. Ada dawuhipun piyantun ingkang sholih, piyantun ingkang alim, bahkan beberapa ulama berpendapat beliau itu juga termasuk kekasihnya Allah. Saking alime wong, saking pintere wong, saking ikhlase wong. Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi niku nate nerangne, nate dawuhne bahwasanya ar-rizqu arba'u darujatin. Rezeki sing awake dhewe obah sak obah kadang nek ndonga njaluk pangestu ning wong, kadang awake dhewe kan mesti pangestune ndongakne rezeki kula lancar. Ndonga mari salam jebret ke lho, kadang ra berwiritan langsung ya Allah rezeki kula lancar, rezeki kula lancar. Pokoke rezeki kadang rung salam barang wis kelingan rezeki to jenengan. Atahiyat rung bar barang wis kelingan rezeki. Lah, ar-rizqu menika arba'u darujatin. Rezeki niku enek 4 derajat. Derajat rezeki yang pertama apa? Al-mal. Al-malu huwa adna darajati rizki. Bondo menika adalah rizki yang paling rendah. Dadi awake dhewe padahal gampang dhisik nih njaluk bondo, sing njaluk mobil, montor apik, njaluk duit, sawah ombo, njaluk tegalan ombo dan sebagainya. Niki sing dawuh Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi aja langsung ditugel sik ngono. Beh guse koyo sok-sokan koyo wis ora butuh ae ngono. Ya butuh. Tapi iki kan ngaji nerangne ngoten lho nggih to. Al-mal menika huwa adna darajati rizki. Rizki sing paling ndek. Rizki sing paling ndek. Jenengan mungkin di dalam hati menyangkal, lah kok iso Gus? Wong kabeh wong kuwi butuh bondo untuk menggapai akhirat. Niki ya butuh bondo. Nggih leres. Ini bukan masalah kriteria bondo krana AED butuh ora butuh, tapi niki ngomongne derajat. Paham nggih? Ngomongne derajat rizki dalam pembagian rizki ini tadi. Karena rezeki niku wau kan ora namung bondo. Kuwatah ta rezeki niku? Lah sehat wi rezeki, keluarga wi rezeki, anak wi rezeki, diridhoni Gusti Allah wi rezeki kan ngoten. Lah dari berbagai macam-macam rezeki, al-mal menika wa adna darajati rizki. Bondo menika rezeki sing paling endek. Ndek Dewi. Pak Gandeng nyangkal, lho kok iso Gus? Ngomongne bondo rezeki paling ndek. Wong jenengan ra duwe son ngono ya butuh sonku. Nggih to, sor sengon renek sone ngono ya geret sonku. Sigul baru ngangkat tangan. Lah nggih, jenengan nyeluk jamaah kaya butuh mikku. Ngene kok ngene-ngene, bukan masalah butuh, tapi ngomongne derajat. Ngomongne derajate bondo niki napa kok rezeki sing paling ndek? Karena niki umum. Mbuh kuwi wong apik, mbuh kuwi wong elek. Mbuh kuwi sregep ning masjid, mbuh kuwi mek gur demen Jumatan tok, dadi salate seminggu pisan tok kuwi. Mbuh kuwi demen Idul Fitri tok, dadi salate setahun pisan. Rodok lumayan ditambahi Idul Adha setahun pindho. Lah, arep wong ket mulai sing apik, setengah apik, mudhuk neh bahkan nyuwun sewu sampai sing kafir pun. Niki rata-rata duwe bondo. Mulakno cara ngomongne kriteria bondo niki rezeki sing paling rendah. Paling rendah. Krana kuwi ora kudu apik apa elek ngono mboten. Rata.
Kadang bahkan enek wong salate ora patek aktif, ibadahe ora patek aktif. Ngono HP-ne ya iPhone terbaru. Wimang aku ya tak seruh awan wimang enek ngono. Ora usah disebut nih wong engko cah isin. Nah, ngono HP-ne ya wis iPhone terbaru. Kadang sing salate mompeng dadi pengurus pondok ngono masyaallah, nggih moto ngono lho. Kadang aku dijak foto pengurus ngono. Monggo Gus foto ngono. Jerene wis dipijet panggah ra kenek. Setengah jam iki mek meneng begegek ngene. Ndang to Pak ngono. Niki mboten kenging ngono. Akhire wis peno jebor ngono. Masalah dipijet malah maneni. Lah tibakno layare bientet kabeh ngono kae. Lah kadang bocah-bocah ngene iki ora patek salat ngono. Wis ora patek salat ngono baru moro-moro HP-ne poh mijet cak ngono. Kadang sak wong ngono HP-ne loro, kadang ngono enek sing 3, kadang enek 20 counter. Lah iya. Lah kuwi tibakno counter. Nah, intine ruwata to nek ngomongne bondo niku nggih to. Mbuh wong kuwi wis saleh, apa salihah, apa salehot, apa piye ae, rata-rata duwe bondo. Mbuh kuwi kafir, kuwi ya panggah duwe bondo. Mila nek ngomongne kriteria bondo, ini tidak bisa menjadi andalan di hadapan Allah. Walaupun segala sesuatu itu ya butuh fulus. Laisal fulus ane mamfus. Walaupun dalile jenengan ngono kuwi, nek ora enek duit mati ya toh. Nah, walaupun dalile ngono kuwi, tapi nek ngomongne derajat nek dingge gugukan ning ngarepe Gusti Allah, iki ra nutut, amsong. Lah Gus, ndure bondo menika napa? Nek pancen bondo niku rizki sing paling ndek, ndure bondo wal afiyatu wa a'la darajati rizki. Kesehatan menika adalah rizki yang paling tinggi. Jadi sehat menika adalah rizki yang paling tinggi, a'la darajati rizki. Keranten punapa? Uang duwe bondo tapi ra sehat. Pertama, ra iso nikmati, gitu. Arep marung mangan sate darah tinggi. Ngombe legi diabetes. Nyapo mangan enak engko lambunge kumat. Arep nyapo kumat neh. Ra enak pokoke nyapo-nyapo sehat. Kuwi nek ngomong nek untuk ngeksekusi kenikmatan saking Gusti Allah. Tapi nek ngomong ning ibadah, Kanjeng Nabi dawuh, as-sihah limanittaqa khairun minal ghina. Kesehatan bagi orang yang bertakwa lebih baik daripada kekayaan. Pancen ya tenan wong salat kuwi lho ibadah kuwi lho nek ra sehat ngono tenan kok ya. Kelingan barang-barang. Kadang wis lekas Allahu Akbar maca Fatihah ngono moro-moro manuke ketes neh. Akhirnya bingung neh, iki najis pura. Nek ra ngono malah ngompol ning masjid. Ya nek ra sehat kan ngono kuwi. Lho nyapa mak-mak nggoyu ketok enek sing ngalami gitu ya. Dengan repot. Anyang-anyangan ngoten lho, wis ora usah lara sing aneh-aneh, anyang-anyangan iki lho. Kuwi nggih sing ibadah wis ra penak kuwi. Obah titik ning dindi ngono wis malah ngompol-ngompol. Cetuk wong ayu ngompole rada banter. Lah, Pak Sigul kuwi biasane ngono kuwi. Lah, ora sehat niku kan ya ora penak. Mila niku sehat niku a'la darajati rezeki. Lah ning pakel niki wis josis. Ning lapangan kono kan nek jogging track kuwi. Biasane kula liwat iki. Wong pakel wis padha mluwayu ngono arep pamer bokong biyane dang deng ngono. Ya ora nek pamer bokong macake tertib-tertib ngono. Kadang kula ya pengin mandek ning kono barang ngono ya an. Mlayu-mlayu ngono lho. Heeh ning pakel kan nek jogging track niku. Iki majelis Yasin niki wis jogging napa dereng niki. Ora mungkin nek ketoke jogging wong lemu-lemu ngene gitu. Lagi jogging. Mulakno niku pun bener niku. Pak Lurah niku dicepaki jogging track. Gen sehat. Ya wis niku dalile as-sihah limanittaqa khairun minal ghina. Kesehatan bagi orang yang bertakwa lebih berharga daripada kekayaan. Wes, engko Pak Lurah duwalil ngono. Wes sugih nek ra sehat tinggi apa gayane ngono. Mulakno tak gekne iki ngono. Krana padahal kuwate ya gawe kuwi tok. Lah nggih. Lah wes kuwi ngomongne sehat ngono kuwi. Mulakno kudu sehat.
Awake dhewe kudu sehat. Kula mawon niki mulakno membatasi beberapa jadwal-jadwal ngeten niki tujuan kula ya sehat. Aku nek sehat ngaji fokus. Aku nek sehat ngibadah ya penak kan ngono. Lah biyen nek ora sehat ngono kae ngaji yo ngrambyang. Mek gur nggih nyenengne mbok-mbok penting Gusikdam teko. Akhirnya mek penting nggih foto. Dadi kadang ngaji ngalor ngidul ngomongne ora genah. Engko salat ngene karo turu karo greng wis karo gletak wis ra kuat awake. Tak pikir-pikir iki malah ra kualitas. Lah mila kesehatan niku derajate sak ndure bondo. Niki nek dawuh Syekh Muhammad Mutawali Asy-Sya'rawi untuk jarane ikdam, tapi yo real tenanan. Terus napa Gus kok jenengan nerangne derajate rezeki? Wong niki acarane haflah akhirus sana. Pondok pesantren tahfidz Hidayatus Sholihin. Napa gandengi kok niku? Keranten di atasnya harta, di atasnya kesehatan. Di sini disebutkan wa sholahul abna huwa afdhalur rizki. Duwe anak sing soleh, duwe anak sing solihah. Dawuhipun Syekh Muhammad Mutawali Asy-Sya'rawi niki afdhalur rizki. Rizki sing paling utama, rejeki sing paling jos jis. Lho niku saestu. Lho Gus, lah kok iso ngoten niku? Napa keistimewaane anak sing soleh? Hasil survei membuktikan urung karuan bapake soleh, ibuke solihah, anake soleh. Leres napa mboten? Urung karuan bapake sujud, bathuke ngetok, sedekahe ya los. Kemudian anaknya juga sedemikian. Kan urung karuan toh. Nyun sewu, apa mesti anake kiai dadi kiai? Apa mesti anake wong apik dadi wong apik? Senajan rata-rata ya apik, tapi kan rong karuan to. Nek ngomongne rejeki ki mangan rata to. Mbuh kuwi tukang jii, kletek, togel, ya buktine panggah iso ngrokok karo mangan soto ning gambar kok bodokan. Aku kadang ya cetukan kok. Ya iya ora. Tapi nek ngomongne anak sing soleh angel no mboten? Angel. Mungkin anak ilkas loro ini ya minggrang-minggring ae krana njaba enek kentus, enek margono. Ngono ya minggrang-minggringe kene. Ya ora? Karena memang untuk menggapai afdhalur rizki sholahul abna niki butuh perjuangan yang luar biasa. Lah hadirnya pondok pesantren Hidayatus Sholihin ini menjadi solusi orang pakel. Karena kadang awake dhewe kuwi kon narbiyah kon didik anake awake dhewe kuwi ya berate minta ampun. Gek bocah kadang nek diomongi wong tuwa nyuwuk. Leres napa mboten? Nduk kudungan sing brukut sampean dhewe delok ento, Bu. Ya ora. Nduk mbok ndres-ndres dhewe ngono. Halah, Pak kowe mek muteri sone lho kok ngomongi aku. Ya ora. Ya disuwuk. Berat loh, berat. Lah hadirnya pondok Hidayatus Sholihin dilalah kok ning pakel enek pondok pesantren, masjid-masjid iki yo bakoh kokoh. Iki dingge nyetak afdhalur rizki. Wong sugih ning kene wis akeh. Wong sehat tak survei yo lumayan akeh karena nek jogging track kuwi man. Ya ora? Gitu. Dadi sugih, juragan jagung enek, juragan son enek, juragan pitik enek, lemai ombo enek, sembarang kali ahli sedekah ya enek. Acara ini sampai diatasi masyarakat dhewe ya enek, gitu. Kan wis kompak to. Ora kok promosi sone Pak Ganden lho iki. Engko wong-wong ra trimo engko. Kan wis kompak, kene iki apa-apa duwe, pengen gawe acara son duwe, gitu. Terop cilik dawa duwe. Jam iya akeh, one juice one day one juice. Jamiah Yasin duwe, pon nganu mari kuwi masjid ya akeh, musala akeh. Lapangan ya apik. Untuk menggapai rizki nomor 1 nomor loro, wong pakel insyaallah wis gampang. Tapi yang perlu diperjuangkan lagi apa? Afdhul rizki. Piye carane wong pakel iso kabeh nglairne keturunan sing minas sholihin. Ahlil ilmi wa ahlil khair.
Lah salah satu solusinya anak niki wau ditarbiyah teng pesantren, dijekne ning pesantren, hari-harinya didudahi wong ngaji, gen demen karo ilmu, gen demen karo ngaji. Lah ketika sudah demen dengan ngaji, marai nek uang wis sampai wis duwe rasa demen, walaupun kepeksa, awalnya kepeksa sik. Kaya kula niku walaupun saiki ya urung saleh aku, tapi kan ya ora nemen-nemen ngoten lho kula niki. Mboten nemen-nemen to kula, Bu. Lumayan titik to. Kula riyen ya kepeksa, kon ngaji, kon mondok iki kepeksa. Tapi setelah 3 tahun mbah baru kae rodok milik, ya kerep roh kiai sing alim-alim, roh koncone sing sregep ibadah, roh koncone sing sregep matlaah, roh kancane sing apal alfiyah, apal nriti, roh kancane sing paham iki, roh koncone sing iso maca kitab. Lah akhirnya di dalam hati yang jenenge kerep awor, suwi-suwi kan milik. Gitu. Pomo wong tresno kan jalaran saka kulino. Lah kulino roh wong ngaji, roh wong apa bah koncoku maca Quran kok penak, koncoku maca kitab kok penak, ngene. Koncoku kok iki apal iki ngene. Suwi-suwi malih milik. Lah baru kae milik niku 3 tahun. Kula 3 tahun. 3 tahun ini lagi duwe rasa pengen demen mempelajari, memahami agama Islam. Lah ternyata itu menjadi tanda sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah. Famay yurid ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Tiang niku nek dipilih oleh Allah mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi uang ini lekas didudoi dalan karo Gusti Allah. Yasrah sadrahu lil Islam. Wong kuwi dikei jembare dodo, lapange dodo, memahami, memeluk agama Islam. Dah kaya bocah-bocah kene kok mulai tertarik. Aku tak ngaji, aku tak sorokan ning bunyai, aku tak sorokan ning yai. Panjenengan barokah maca Yasin, barokah one day one juice. Wes anak yo difatihake dongakne, ana sing ngaji rono. Wes semakin banyak yang mengaji. Ini bukti bahwasanya masyarakat Pakel banyak yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya mawon pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Awale yo ngono awale. Tinggi permulaan yo ngono ra ketang malam Selasa tok. Ning ST, srit nyange sak wulan ping pindho ngene. Suwi-suwi tak tambahan malam Jumat. Suwi-suwi ning omah malih yo ndres barang. Suwi-suwi wah malih to ambas regep. Lah kuwi risete ngoten niku. Treatmente ngoten niku. Lah nek wis dadi sholahul abna istimewa. Berarti jenengan duwe afdhalur rezeki. Iki ora kabeh lho iki. Afdhalur rezeki iki angel tenan iki. Duwe anak sing soleh solihah kuwi. Ternyata hasil survei membuktikan wong sugih kaya apa, duwe kaya apa, sehat kaya apa, ketika anak iki nyoba jan ya Allah lemes, belum kaya ilang kabeh, duwe kaya ora enek artine, leres napa mboten? Lah, mila kehadirane pondok niki ya diopeni bareng-bareng, dijogo bareng-bareng. Tinggi bengkel, tinggi mondasi keturunane awake dhewe. Ngoten dadi kabeh engko manfaat pada porsinya. Ngoten niku. Terus mantun niku tamamur rizki napa Gus? Sampurnane rezeki niku napa? Dawuhipun Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi, wa ridho rabbil alamin fahuwa tamamur rizki. Ridhone Gusti Allah sing mengirani wong alam kabeh. Ketika manusia mendapatkan ridhonya Allah, maka dia mendapatkan kesempurnaan rizki. Sempurna tenan jenengan nek wis entuk ridhone Gusti Allah. Lah, terus gapai ridhone Gusti Allah piye carane? Yaitu menghidupkan hari-harinya dengan penuh kebaikan, rukun, guyub, kompak, bersatu, ora kena dihasut, mari kuwi bareng-bareng jamaah ngibadah ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala.
Lah sampai benar-benar mendapatkan ridhonya Allah. Bahkan sampai benar-benar berakhir dengan husnul khotimah. Lah niki wau ngomong nih derajate rezeki. Artinya kehadirannya tahfidz Hidayatus Sholihin, pondok pesantren ini harus benar-benar dijaga bersama. Terus diopeni bareng-bareng, senajan pun enten pengasuhe yai, senajan enten bunyai, monggo dihidup nih kegiatan pengawasan itu dihidup nih. Selagi apapun yang diajarkan ini tadi penuh dengan kebaikan, tidak melanggar syariatnya Allah Subhanahu wa taala, insya Allah niku mesti nggo barokah ning uripe awake dhewe. Amin Allahumma amin. Karena iki bulane Kanjeng Nabi bulan tumurun perintah maca sholawat, sareng-sareng maca sholawat Jibril. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, muga-muga so anak turunnya ini jadi santri kabeh. Dan istimewa. Tidak ada orang tua yang menginginkan anaknya seperti dirinya. Walaupun dia itu sudah banyak yang memuji. Tidak ada orang tua yang menginginkan anaknya seperti dirinya. Walaupun dia sudah banyak yang memuji. Ketika dia itu memang orang baiklah katakanlah. Ya ora apik tapi dhek mesti pokoke wong kuwi ngerti sapa dheke. Kan wong ini nek ngerti sapa dheke kan ya ngerti bentuke dheke iki piye nek sregep ngaca ngono. Contoh ora usah angel-angel kula dhewe ngono. Kula dhewe niku kadang nek enek wong ndongakne anakku kaya aku ngene ngamini rada awang-awangen. Karena kula ya sadar diri nek kula dhewe niku ya urung apik, ya urung sempurna, adoh saka sempurna. Biasane nek ana kiai bunyai jagung bayi ning mahku wis muga-muga kaya abahe mboten pangestunipun yai pangestunipun muga-muga kaya mbah-mbahe mawon saged istiqomah ngaji saestu. Mila kula yakin ketika panjenengan sedaya jenengan niku kok nggih ngoten niku pasti panjenengan menginginkan gimana memiliki keturunan yang lebih baik daripada panjenengan. Ae dhewe iki nek kelingan dosa-dosane ae dhewe napa ngaca masyaallah. Lah ae dhewe iki ketok apikan krana aibe ditutupi Gusti Allah. Dibuka brak ngono piyo. Panune ketok. Ya toh, kukule grembel dan sebagainya. Itu kalau secara fisik. Aib yang lain kan yang luar biasa. Milo masya Allah ketika hadir pondok pesantren, pencetak orang-orang yang soleh. Milo no pondok pesantren kuwi sayukjanya seharusnya para masyarakat lingkungannya itu juga ikut nyengkuyung. Nyengkuyung niku aja tersinggung sik. Nyengkuyung ki aja bareng dianggap iku kudu melok mondasi utawa melok mapping utawa melok nyemen boten. Minimal kalau kita tidak bisa membantu akan fasilitas, minimal membantu ngamanke. Lah biasane nyuwun sewu. Pondok-pondok pesantren itu ada kemudian ning kiwa tengen kadang memfasilitasi apa? Bocah iki malah nglakoni apa? Maksiat. Umpane pondoke ora oleh nggawa HP, dilalah malah warung tanggane utawa apa, utawa laundrine apa-apa. Iki kadang malah nyepaki sak ces-cesane. Sak opone. Gitu. Engko warung kopi nyopaki wifi-ne. Engko apa? Lah kuwi kadang enek pondok pesantren wis makmur, wis tata, settle. Lah iki malah ning njaba nyepaki bocah kabur, buka kos-kosan dan sebagainya. Lah niki aja sampai sengkuyungan. Karena saat ini kalau panjenengan tanya, "Gus, di mana tempat agar mencetak Afdhul Rizki yang namanya Sholahul Abna?" Sing jenengan terang nih dawuh Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi niku wau.
Ya pondok pesantren. Krana ning pondok pesantren hari-harinya lah kula mangkat mriki niki wae lho cah pondok griya kula ngene lho iki wis jek latihan haflah. Bendina kula semenjak cah pondok tambah akeh ngono masyaallah. Turui rasane masyaallah. Turui rasane penak ngono kadang ketangi. Kula ketangi ngrungokne cah lalaran. Ngrungokne cah iklal, ngrungokne cah maca nadzom, cah deres, masyaallah kok ayem koyo ngene. Biyen santri urung akeh ngono turu ngono rasane krungu suarane kenthus ngono ditalkin. Malah bodrek. Lah niku barokah ngaji niku luar biasa. Mila masyaallah ketika hadir suatu pondok pesantren atau madrasah entah itu TPQ atau diniyah, toto sengkuyung. Nek iso masyarakat lingkungan melok ngoprai. Ayo le wis masuk lho, masuk. Senajan nek dhewe iki rung sregep ngaji. Tapi kok wis kuwi wayahe masuk, wayahe ngaji. Wis. Jos niku. Tanpa panjenengan sadari generasi penerus-penerus panjenengan iki luwih apik, suwi-suwi apa menek sing betik, apa menek sing nakal ilang kabeh. Amin Allahumma amin. Kados dawuh Allah wonten surat Al-An'am menika, "Fa may yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam." Wong nek dipilih, digendaki karo Gusti Allah entuk petunjuk saking Allah, dia akan lapang dada untuk memahami, memeluk, mempelajari agama Islam. Wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja. Tapi nek wong kuwi mang dikehendaki sesat karo Gusti Allah, hatinya akan sempit, hatinya akan sesak untuk mempelajari, memahami agama Islam. Ka'annama yas'adu fis sama, seakan-akan mendaki ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. Kaya-kaya ora mungkin. Yo mila ora tertarik, mila nyun sewu, naudzubillah dalik pomo enek wong kok ora cocok karo ngaji, karo perkara sae, karo bocah belajar, karo wong bibinau, kok ora cocok moro-moro jenengan duwe ati sing pegel. Coba ndang muhasabah, ndang kungkum ning banyu karo diangen-angen. Kok kelingan omongane Gusti Dam kuwi mang berarti apa aku sing dikehendaki sesat karo Gusti Allah. Naudzubillah min dalik. Mila bejo kaya jenengan, senajan kadang urung pinter, kadang urung alim, tapi kok duwe demen kaya kiai. Karo kiai, kok duwe demen karo kiai, duwe demen karo ngaji, duwe demen karo wong mempeng, senajan nek dhewe rong apik. Boh, wi istimewa. Istimewa. Apik niku, jos luar biasa. Ora kok ngelem-ngelem neh aku wis malih kelingan neh. Kelingan wis kaya Pak Ganden iki titik-titik kan umrah. Mari kuwi yo niki kelingan, mari Pak Lurah ra tau melok umrah aku. Jadi ora kelingan aku. Ora kaya Pak Ganden kadang gampang ning pondok terus kuwi sampai aku krungu nyiapi sono apa wi sak pickup tinggi jogo-jogo nganu. Bar kuwi kadang aku ning Kalteng ning dino melok, kadang tak amati. Wong iki tak sawang go di dhuwur kopiahan ngene, padahal iki mbiyen ya boson miniatur tak sang-sang suwi-suwi kok Habib Mas aku wau. Kan go di dhuwur modele ogroh ngono. Wah, iki ya awur-awur kiai, terus tak deloki ben sungkem-sungkem kiai ngono iki mondok nyucup. Wi mek gur melok-melok apa ya ngalap barokah wi aku kadang ya ora percaya kadang. Iki jane piye wong iki aku ya tak amati kan saiki gumbule lora Madura apa-apa. Wo ya mening. Terus duwe rasa demen karo kiai. Tak delok-delok gampang yo ngenekne pengajian dan sebagainya. Masya Allah luar biasa. Padahal mungkin beberapa waktu yang lalu hari-harinya kadang mungkin rada umum, kadang atine wah kono son, kono banter, kene-kene. Mas aku tak sang-sang lho nyanti ngali ya. Saudara Syekhuna Ganden radhiyallahu anhu. Ya, nyanti ngali. Sakniki nek wonge rada tenang ngono to. Mek ngaji rono ya to. Litik-litik ngaji rono, arep karnapalan wis mangkat, litik-litik rono ya to. Mbiyen panen rada membara ngono mpane. Wah, kono rada gedhi, mang betel ngene. Saiki ngono wis gayane yo nglendeh. Wimbuh gayane apa tenanan aku jek curiga iki jek tak amati iki jekan. Aja omong wonge jenengan.
Iki tak amati. Loh, kuwi masaku yo petunjuk kuwi. Petunjuk karena secara tidak langsung dia sudah menyukai dengan kegiatan-kegiatan orang yang seneng dadi wong apik kuwi mang. Dan ini istimewa. Loh saya Pak Lurah gitu Pak Lurah. Loh saya daripada uang kok bareng terus kemrungsung wah anak godi ngono, gawe nek godi ngene. Emosi kan ora tepak. Ora tepak. Masya Allah, istimewa. Istimewa. Lah milo niku sing kula ngertosi, saya yakin di antara yang lain niki mesti banyak ngoten niku. Mesti kathah ngoten niku. Teng mriki kan kathah kaya Mas Nanda kaya napa, kathah sing istiqomah dan sebagainya. Niku akeh. Masya Allah, alhamdulillah. Niku hidayah, niku petunjuk kudu dijogo kalian Allah. Niku kudu dijogo. Karena bahaya banget Kanjeng Nabi dawuh, halaku umati fisai aini. Hancurnya umat Kanjeng Nabi. Sik, nyen kula tangkleti sik daripada menengi tapi nyambung ya. Nyen pengen ora umat Kanjeng Nabi ki hancur pengen napa mboten jenengan? Mboten pengen roboh lho jenengan. Alah iki ning pakel karuan karo ngrokok ngene mosok dihujat wong. Karo penak. Wong iki ya jagongan. Iki syukur omong lho iki ya. Tapi ya ora syukur omong, aku maca karo maca. Maksudnya ora ngawut, enek pakeme ngono lho. Aku enggak demen nek cara mek guru omong ngono nek ra enek pakeme. Ngeten iki kan kula karo maca. Ya walaupun setengah hafal wisan. Tapi gene enek pakeme, enek kitabe. Dadi jenengan sedaya kan ra pengin to umat Kanjeng Nabi hancur. Nggih napa mboten? Lah nek ora pengen, jangan tak kei bocoran. Kanjeng Nabi nate dawuh, halaku ummati fi syai'aini. Hancurnya umatku, kata Rasulullah niki. Itu ketika terjadi dua hal. Yang pertama adalah tarkil ilmi. Uang kuwi mulai ninggal ning ilmu. Mulakno senajan ae dhewe iki jek repot, jek jibek, sik sumpek, tapi masalah uang golek ilmu ini jangan sampai libur. Kudu terus. Sesuk madrasah kuwi libur, darus iki kudu ndang digas, ngaji kuwi lho. Wis ora usah non stop. Karena nek uang sampai wis ora tertarik karo ngilmu, madrasah mulai sepi, TP ki mulai sepi, pondok pesantren mulai rapayu, bahaya. Jenengan dhewe to mang sing jawab, mboten pengen Gus, umat Kanjeng Nabi kula mboten pengen hancur. Ketika tidak ingin hancur, jangan sampai umat ini meninggalkan ilmu. Cah cilik-cilik bombongen, aja kok padakne karo awake dhewe mbiyen. Wah, aku mbiyen ngene wis dadi wong, aku mbiyen ngene mangan. Iki urusane ora mangan, kan balik ning poin pertama mang. Nek ngomong ning mangan iki rata, apik ora apik kabeh karo Gusti Allah dijatah. Leres no mboten? Pokok kuwi menungso lha wong semut, pokok makhluke Gusti Allah ora kok menungso. Lha wong semut kuwi lho dijatah. Ya ora. Nganu kuwi lho apa jenenge? Sing uget-uget ngono iki lho dijatah kabeh. Sampai ular ning letong lho dijatah. Iya toh? Nah, aja bangga. Wah, kowe ngene iso mangan. Aja bangga ngono kuwi nek ngomong iso mangan, wedhuse ya iso mangan. Kabeh iso mangan. Iki bukan masalah mangan. Tapi gimana hati kita, hidup kita dan takdir indah kita menjadi umatnya Kanjeng Nabi ini jadi tidak hancur itu gimana? Kuwi lho, PR-id kuwi. Lah, solusine aja sampai ninggalne ilmu. Makanya Pakel saya kira dipimpin oleh Pak Lurah, Pak Kasenur menika lumayan sudah berhasil. Sing sukses akeh, kalau tingali gitu. Sing sukses akeh. Terus mantun niku kuwi mang masalah kesehatan ya wis kuwi mang tempat-tempat untuk kesehatan ya jos. Lah ini iki kudu digenjot, iki pondok wis enek, genjot, sengkuyung bareng-bareng, semangati bareng-bareng. Ya minimal ide dari supporter ngono lho. Nek ra iso dadi supporter ya jenengan gawe anak sing akeh mari kon ngaji ngono lho. Lah engko bengi ndang gawe. Melok ngramekne madrasah, ndang gawe anak sing akeh. Nomor loro hancure umat Kanjeng Nabi apa? Wajam ilmal. Mek repot numpuk bondo tapi tidak pernah ditasarufkan dalam kebaikan. Jadi, naudzubillah min dalik. Milo masya Allah, nek jenengan panjen duwe santri, duwe anak dadi santri, iku istimewa. Kudu duwe cita-cita, wis wengi ya. Dah mau wenengi jane cek ngedong apa tapi. Penak, tapi dangan aku iki. Iki aku dangan tenan aku.
Wong masa aku iki mang kaya ora mangkat ngaji, mangkat ngopi ngono. Tapi yo keterlaluan. Kopi panas sama sekali dari tadi tidak ada. Ya Allah. Jan, bajing seng kok Yan, Pak Ganden Yan. Wah, yo ngono didelikne iki lho nyapo ngono lho. Ini kancane kan yo kecut to, Pak. Heeh. Iki paling sing ngerjai. Beres. Beres piye lho mek ning kono wae Pak Ganden yo ngurus-ngurusi apa Pak Den? Pak Sigul yo mayo kene to. Alhamdulillah. Ya artis sak Indonesia kenal lho Yan. Jos Jis. Dalem? Oh, masjid. Pak Sigul mangku masjid. Wah. Lagi ngerti aku. Masya Allah layak modelnya kok kubah. Dewi biyen ya cah-cah ST urung patek ketok ikhlas-ikhlas ngono. Urung enek kaya Pak Uji sing nggo nganu. Nah, aku biyen paling welas karo Sigul kuwi ya, Pak Sigul kuwi ya. Lah piye lho panggahe mek ngono ae ngono. Sampai margone tak omongino deloken Pak Sigul ke lho, wong iki ngono ke lho, ora kekencangkem, ikhlas. Krana payah Pak Sigul omong aku ora roh. Dadi ya aku gumun ngono, dadi mek nuk ngono. Ih masyaallah kaya ngono lho no aku. Kadang aku sampai titip nek duwe sangu ngono wis Pak Sigul ngono. Mbah nek saiki jek panggah ngene kok tibakno baru kae mangku masjid kuwi ya. Kok ya kuat ya mangku ya. Masjid kan ya abot to. Masya Allah. Jangan ngerti perso Pak Sigul ngerti perso jenengan. Niku yo one day one juice kuyan. One day one juice. Alhamdulillah. Cah nom-nom teko kabeh ngene iki. Ya alhamdulillah yo ngono lho nek ning ST yo ngaji yo neh lho. Cah nom-nom iki saiki mosok dibeki mbok-mbok tok. Nek mbok-mbok wis ngene apik kaya nom-noman kaya awak-awakmu iku kudu kompak. Kompak. Kono fulono kon njaluk nggen Pak Ganden karo Pak Sigul wong ngesor sing enek wong loro kuwi aku ora patek duwe ya kekuasaane wong loro kuwi. Ha jenengan ngaji cah nom-nom ngaji neh. Pokoke awake dhewe slamet sewengi ngene wis jos. Jos tenan. Kowe aja wedi. Terus bar ngono nek ilmumu tambah kowe aja wedi keluwen. Saiki cah nom-nom iki ngomongi cah nom-nom. Apa sing kok delok ning uripe Gus Idam penak? Wis, aku mbiyen ya ora toto-toto ngene iki lho. Aku ora toto ngene. Lis, nek ora percaya takono kancaku kentel pleketek kuwi iki lho. Mas Zahrul Fadil sampai aku kelingan jenenge. Kuwi kancaku kentel, kancaku ning MTS Kunir, mondok arah aku tapi Fadil mek setahun kok Fadil. Atraksi Fadil mbiyen. Heeh, atraksi mek setahun ya Fadil mulai. Aku ditinggal Fadil susah aku ya. Lah mbiyen kanca kentel peh kowe mulai to dil aku ya ngono peh gak betah Gus, awak mulai ngono. Kena pengaruh Pak Gandeng nih balik. Terus mari kuwi Pak Dil mulai aku susah. Loh, takon Pak Dil, uripku apa yo ngene-ngene iki? Apa wis ngene iki? Gus Idam apa wis penak ngene iki? Kesaiki kan kowe nyawang aku kan penak. Wong ngeteri mobil, wong ngeteri apa ngono. Sampai ulang tahun aku 2024 ulang tahun wong ngeteri trail anakku Novel trail. 2020 kan lho ulang tahun rada sepi. Ora patek apa-apa. Paling rada amsong ya wong-wong. Meh, lho. Sampeyan delok keberhasilan kok. Lah aku biyen montore nyilih Fadil aku. Ayo Fadil engko tak kono iki mang salaman karo aku ya Allah. Aku karo Fadil sampe nelongso. Nongso Fadil. Mas Wi kancaku tenan. Jadi kancaku sing ora tau ngaku-ngaku kancaku kuwi ya Fadil kuwi. Biasanya kan enek kancaku sak angkatan ngono wis aku mbiyen sak kelas karo Gus Idam sak apa wi meja, sak kursi, sak ngene-ngene. Ya sak bangku tenan aku ya Zahrul Fadil iki. Tapi ora tau ngaku-ngaku aku krana engko malah tersiksa nek ngaku kancaku. Ketoke ngono ketoke. Ketoke ngono kuwi. Lah iki takono Fadil, Gus Idam biyen apa penak? Lho enggak, aku pengen numpak Jupiter lho, nyilih nek Fadil aku. Pengen numpak Satria, nyilih nek Fadil aku. Tenan. Tapi baru kae ngaji. Baru kae ngaji, aku ya ora njaluk, ora apa. Wong abah kuwi galak lho. Le, iki krana nek cah nom-nom niku tak genti ngomongi cah nom-nom sik ya. Genti ngomongi cah nom-nom. Abah kuwi galak. Lah wong takon ngirisne sawah titik ngono nukokne montor ya ora gelem tenan kok. Sirku takon ngirisne titik, alah sak kedok ngono lho, Bu. Aku iki iso tuku Satria kaya nek Padil
Ngono ki lho ra ditukokne masyaallah sampai aku anakne nemu aku ya ngono. Tenan biyen, wah gak demen biyen pas kuwi. Tapi dilalah mulai aku mondok 3 tahun rada entuk hidayah titik. Aku demen ngaji, mari kuwi aku pindah ning Induk. Ning Alfalah Induk, mari rada ngaji, apalan, alfiah ya tau apal dol biyen. Mbok saiki pomo kon baleni karek pira ngono gak ro aku. Mantun niku akhirnya ning omah kegiatan istiqomah ngaji titik-titik kan akhirnya mesti enek sing nyantol to ning utek iki. Lah ternyata tenan, apa sing didhawuhi Mbah Yai iku terrealisasi. Padahal aku yo urung alim, nek Mbah Yai iku dawuhe ngeten. La alima mamkut. Wong kuwi nek ngalim tidak akan terputus dari rahmatnya Allah. Artinya kasih sayangnya Allah itu terus nyambung untuk orang tersebut. Artinya apa yang dibutuhkan orang tersebut itu mesti dicukupi karo Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah. Alhamdulillah saiki sokok survei takono Pak Ganden apa takono Jibor. Dilalah, kadang urung sampai apa batin tok ngono lho. Sampai karo Caca kadang kon batin iki diseneni. Jenengan aja mikir aneh-aneh Gus. Jenengan iki dawuh ngeten terjadi nah. Dawuh terjadi tenan. Nggih, kendaraan nenek piro teko dhewe. Sampai aku lali kadang iki kok ngendi ngono kadang lali. Beda motor apa teko dhewe. Dulu yang pernah saya impikan itu datang sendiri. Kuwi baru kayak ngaji. Saya yakin, hakul yakin mulai detik ini kuwi baru kayak ngaji. Mulane bolo-bolo ngaji. Bolo-bolo kudu ngaji. Pakel iki kudu kompak. Kudu kompak. Geonggen dhewe ning kono nek pancen saiki wis dipenuhi mak-mak geonggen dhewe. Penting kowe ngaji kowe padang, aja sampe maksiat. Tenan aja aneh-aneh. Kowe kudu izin karo Pak Sigul sing mangku masjid. Ah, kuwi lho Pak, aide kudu duwe Pak Sigul, Pak aku melok bangga Pak Sigul masyaallah. Tibakno Syekh ya. Syekh yang menyamar menjadi CEO. Jan iki enek iki. Iki judul anyar nek dadi film iku. Pak Sigul iki, Pak Sigul ternyata Syekh menyamar menjadi CEO sound system. Beh ngeprank wong tibakno. Lah iya. Nek margone ora mungkin mangku masjid kuwi, ora mungkin mangku musala jembalian kok. Aduh iki iso omong ngene iki aku seneng aku, tapi niki ben tak niati. Tak niati, seneng kula, seneng. Niki sekaro omong-omong ngeten iki tapi niki tenanan, kok ati kula. Dalu niki kok ati kabeh. Kok ati tenan. Terus saiki dhewe niku nek pancen wis ndilalah dadi santri, jenengan iki demen ngaji lah. Ana sing santri tahfidz Hidayatus Sholihin. Wong nek dadi santri piye? Wong iki malah koyo duwe pakem. Wong iki duwe pakem. Mbok piye-piye aku ngene kadang wayah hatiku atos ngene nyawang foto-fotone guru-guruku, kiai-kiaiku. Piye yo? Krana enek alaqah batiniah, hubungan batin. Kuwi nangis-nangis dhewe. Pas uripku rada kaku, uripku rada karepe dhewe. Dilalah buka HP kok liwat gambare kiai-kiaiku, guru-guruku. Moro-moro trenyang. Dilalah wayah kene iki kaku, wayah kene iki rada gak jelas. Wayah kudu ngamuk, kudu apa? Liwat gambare mbahku, Mbah Bat. Ini moro-moro, ya Allah. Terus akhirnya tak angen-angen, wah pancen santri iki alaqah batiniah karo gurune iki luar biasa. Lah, untuk menghantarkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala sampai bener-bener istiqomah, ini butuh guru, butuh kiai, butuh guru, butuh kiai sing sanad keilmuane genah. Lah mila kaya panjenengan ngeten iki, harus mulai detik ini wani ngomong ning anak-anak ele sampean ngaji. Wis ora gelem mondok madrasah, nyedeka ning yai kae, nyedeka ning yai Sairoji, nyedeka ning yai Mundiar, nyedeka ning yai ndang wis kono-kono awara. Jalisul ulama. Keraten ngeten wis aku kelingan. Dawuhipun Luqman Hakim. Nah iki sing Dewan Jus jenengan tau maca surat Luqman to? Ya to? Jadi Luqman Hakim itu salah satu ulama yang terkenal akan kesolehannya. Soleh Luqman Hakim ini. Masyhur. Salah satu kemasyhurannya akan nasihatnya kepada putra-putranya. Mulanya sampai ning Quran diabadikan nenek surat Luqman. Gitu. Paham no mboten? Sing ra mantuk iki ketoke maca Yasin tok ketoke. Tapi ora apa-apa niku ya sae.
Lukman Hakim niki nate nasihati putrane pripun? Ya bunaya, ya anak-anakku, inna dunya bahrun amikun. Sak temenin dunya kuwi kaya segara sing jeru banget. Aku ya sepakat. Wong pancen ning dunya ya kaya ngene lho, ngerine kaya ngene lho, ya toh. Kadang ning desa engko perseturuan, engko rada munggah derajate ning apa perseturuan, engko munggah ning politik neh ngono buah. Luweh ngerine. Inna dunya bahrun amikun. Wong ae dhewe lho ning Pakel ngene iki rada ayem, masjid akeh, pengajian akeh, majelis taklim akeh. Rada kutha ngene lho. Kopine kan wis ora wifi to. Gemerlap lampu, dangdung. Rada kutha Tulungagung ngono ya to. Bahaya tenan, bahaya tenan. Mangkat kudungan teko nggen ya iso cepet cepling kok. Lho, inna dunya bahrun amikun. Iki nasihate Lukman Hakim iki. Udu aku, udu Idam. Qad gharaka fiha nasun katsirun. Akeh wong sing klelep le anak-anakku inna dunya bahrun amikun. Qad gharaka fiha nasun katsirun. Akeh wong sing klelep le dunya jeru banget le akeh wong sing klelep. Dawe Lukman Hakim kali putrane. Faltakun safinatuka fiha taqwallah. Mila krana ning dunya ki akeh wong sing kedelep. Krana ning donya ki ngeri banget le. Tenan le akeh sing kedelep, tapi sakniki jenengan buktekne mboten akeh wong kedelep ora ning donya. Kathah wong kedelep to. Terlena kathah to. Kathah banget. Akhirnya Lukman Hakim nek ndhawuhi anake piye? Faltakun safinatuka fiha taqwallah. Kowe kudu duwe kapal le, duwe prau le. Praune apa? Taqwallah. Takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Lah gimana kita mampu mencetak ketakwaan yang sesungguhnya? Ya mendekati orang soleh, mendekati ulama, jalisil ulama, wazahimhum birukbataik. Fa innallaha ta'ala yuhyil quluba binuril hikmah. Lingguh karo wong alim, lingguh karo ulama, dekatilah bahkan ibaratnya dengkulmu karo dengkuli ulama pepetno. Karena dengan kedekatanmu dengan ulama akan menghidupkan hatimu yang mati. Hatimu sing peteng, kowe malih padang. Gek sing asli cara jenengan riset cedek ulama iki ora butuh modal akeh. Kaya ngeten iki jenengan lingguh ning sor tewel nongko ngene iki mang bayar apa ora? Melok ngaji ngene iki apa ya melok bayar, maksudnya apa kon kudu lingguh bayar 5.000 apa piye ora to? Mboten jajal saiki kowe ngopi cetot. Ning sor nongko sing sisih kono lho. Ya ora? Kok sangu 5.000. Ya sing karo sing nyetot dijejeg ndokmu. Ya ora? 5.000. Lah ngono mulakno ya Allah, nek pengen padang ngaji, wis to ngaji ya lho. Ngaji. Lah ngaji mek cerita nabi-nabi. Loh, kamu jangan menyepelekan cerita nabi. Zikrul anbiya minal ibadah. Nyeritokne kisah-kisah nabi, kuwi ibadah, sebagian dari ibadah. Karena di dalamnya terdapat tauhid. Terdapat rasa akan ketertarikan dengan kebaikan. Penting. Wa dzikrus sholihin kafaratun. Nek jenengan nyeritakne tiyang soleh, semisal jenengan ning kiai sepuh sapa, ning kene nek kiai sepuh tukang ngajat lho, gampang nyeritakne mbah yai iki. Wo, wi kafaratun iso nglebur dosa-dosane panjenengan. Kuwi ora sepele, ora oleh jenuh-jenuh karo ngono kuwi. Ngoten niku penting. Dan itu akan memotivasi diri panjenengan akan kebaikan. Masya Allah, seneng. Ngaji niku seneng. Lha iki lho nek katung toto kadung seteli ngene iki lho, delok. Cangkem ra iso meneng iki lho. Po enak lho, gitu. Mari kopine cocok. Monggo Pak Babin. Monggo nyun sewu. Panas iki. Pokok banyune umup aja nggih dispenser. Nek nggodhok kopi iki penting banyune umup blekutukan. Soto ya ngono.
Iki babakan panganan karo ngombe iki, selingi wis jibek pangah ngomong ning ngaji. Engko nek balik nek engko. Iya to, wong ning pakel ning omahe dhewe yo. Tenang wis ora usah mikir, ora usah mikir, ora usah bisaroan ra usum ning pakel. Ora usum. Mulih omahku cedhek kono ae. Sampai dipasok bisarai malah gau. Pak Ganden ra usah pasang son ning omahku. Iya to. Lha iki kita niati ngaji tenan iki ngaji tenan wis koyo ning arep gebyok ngono kae lho iki. Santai ngono, engko sir mulih-mulih bar ya bar ngono ae lho. Heeh. Lurai ayam jarene. Nggih tenan Mbak Lurah. Pomo pancen kadung jenengan siap nih tinggi iki lho, tinggi madrasah ya. Tinggi madrasah. Pun tak niati Mbak Lurah, tak niati. Pokoke kula awakku penak ngono aku diundang tangga kuwi demen. Aku diundang tangga kuwi demen. Pokoke awakku penak jangan ngono. Kan urip ngene malah manfaat. Ngomong nih kopi nek iso pokoke kudu digodhog panas umup blekutukan. Nek ra ngono gare penyakit. Soto yo ngono. Soto nek ra umup blekutukan ora enak. Heeh. Nah, kuwi kudu panas, soto kudu panas. Kecape cepak ana sing akeh, mari kuwi lomboke sing loman. Lomboke pelit beh. Terus bakule aja mlecur, merenges terus tapi sikatan. Karena nek ra sikatan merenges kuning malah jibak. Heeh, macam-macam cerita tentang kopi karo soto. Balik ning laptop. Inna dunya bahrun amikun qad gharaka fiha nasun katsirun. Akeh wong sing kedelep le dunya iki kaya segara sing jelule. Fal takun safinatuka fiha taqwallah. Kowe kudu duwe kapal jenenge taqwallah. Lah bagi saya, orang yang sudah thalabul ilmi di pondok ini minimal jenengan wis gawe perahu. Wis gawe perahu. Wis gawe perahu. Untuk mengarungi bahtera kehidupan di dunia ini. Nyan ge perahu. Secara tidak langsung jenengan ge perahu. Karena perahu ning urip iki takwallah. Dadi arep ditakdir dadi lurah. Jenengan digodha wae insyaallah slamet. Arep ditakdir dadi kiai, digodha piye? Insyaallah slamet. Arep ditakdir dadi apa ae, tapi kalau sudah memiliki ketakwaan yang menjadi kapal untuk mengarungi bahtera kehidupan itu, insyaallah aman. Nggih. Insyaallah aman. Wa hasbuha imanan billah. Terus uang kuwi duwe kapal apa wis cukup, Gus? Belum. Orang tersebut kalau sudah punya kapal, kaya awake dhewe ning mriki numpak kapal utawa numpak kapal ning Kalimantan ngono kan ya butuh panganan to ning jero. Lah, panganane kuwi apa? Imanan billah. Jenengan iman karo Gusti Allah sing bener-bener iman, ora menye-menye. Orang molak-malik. Mulakno nek wayah ning atahiyat ngono kae ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik jenengan gen bener-bener dikei ketetapan ati sing istimewa atas agamanya Allah. Ngoten lho. Niki ora menye-menye. Maksude engko didalah digodha apa, engko pindah keimanan apa piye. Lah kuwi. Lah dadi praune niku takwa, mari kuwi bekale mangan imanan billah. Lah panggenan sing iso nyetak ngono lagi-lagi ya pesantren. Terus kapal kuwi apa cukup nek wis duwe kapal karo sangu panganan urung cukup. Wasirauha at-tawakkal Allah. Kapal kuwi butuh layar. Karena kowe numpak perahu wis cara iki lho ning tambangan iki kan iki ora enek layare tapi enek OBE to. OBE lho, nginggokne ya. Jajal OBE ra kok kei. Walaupun enek selinge kae. Heleh nek nerake yo morat-marit kepiar-kepiar. Nek ra ngono malah meletik kabeh sing dimot. Nggih napa mboten? Lah, OBE kuwi apa? Gen kapal iso menggok, iso nginggati watu, pulau. Kuwi apa? Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Yakni adalah tawakal, pasrah datang Allah Subhanahu wa taala. Pasrah, yo usaha maksimal sisane dipasrah nih. Lah sing iso didik ngene niki nggih kiai, ulama. Mila nek pengen anak awake dhewe ora kedelep ning bahtera kehidupan yang super mengerikan ini, bentuklah ketakwaan, tebalkanlah keimanan, dan gimana anak panjenengan bisa tawakal, pasrah datang Allah Subhanahu wa taala.
Lah mila insyaallah nek telu niki wis diolehi insyaallah selamat dunia akhirat. Lah nek jenengan selamat dunia akhirat, mulakno kula wae selawat Jibril mula-mula aku yo kelingan dosa-dosaku, kelingan nakalku, kelingan bapakku aku moro-moro. Lah niku insyaallah kan panjenengan kok selamat kabeh. Ade kuwi PR kuwi. Mulakno kula yo titip SST barang iki wis diopeni ila yaumil kiamah. Nggih ketahanan imane awake dhewe yo kuwi. Wis saiki lekas gapuk, lekas mumet jibek kalah linggo ning sorpule, papingan kono semendi ngono pasrah nih. Penting ya wis diupayakne ngono, tenang neh, wong tenang neh. Pun ngoten neh. Wis nyeluk wong-wong nyeluk wong-wong. Imang selawatane wis suwi urung no? Ah, selawatan ae. Kok sidan ngono lho. Tapi ngajine wis suwi ya Imang. Ae bulet ora lek ngomong. Marai tangi turu, Mang. Tangi turu, ning mobil turu. Mbuh iki sikluse piye? Malih molak-malik ngoten lho. Jane yo ora nek keselno, keselnya apa ae dhewe ora entek duwe penggayan. Lah, kesel ngopi karo maido wong kuwi. Heeh. Kendus ranyang rene to, kendus. Ini ngajeng, terus penggayane apa? Wah, gue salon brewok. Dadi urip ning dikiter gue salon ning truk. Wis ra apa-apa anyen yo umate STI wonge rena-rena. Enek sing goyo ngono, enek sing badol. Alhamdulillah. Pak Ganden. Pak Ganden niku perkembangannya pripun to Pak Lurah? Teplok ngaji ning ST niku. Sae jenengan dibantu son muni sae banyak. Buat kula iki penasaran jenengan cerita apa eneke ngono ae. Aku yo penasaran. Wah sae. Enek bedane apa ya mek guru beda ketonan tok ngono. Oh kathah apa Pak Lurah? Kathah. Sae. Lah panjen iki sone Pak Ganden. Muadzin. Pak Ganden iki adan. Wah. Ya istiqomah. Adan. Wah. Malih wedi aku ya. Sanuke Habib wong kuwi. Sanuke Habib nyamar. Habib nyamar dadi CEO Son. Wah, dan barang. Oh. Dah iya. Ku moro-moro ya ngono. Ku moro-moro sanuke ya nyuwuk barang ngono sanuke. Di malah baudrek kae dhewe. Yo kapan-kapan jenengan nek ngundang ra usah kula Pak Ganden ngono jajar. Qala ta'ala fi kitabil karim. Ana Ganden. Aduh aku di bolo ngono-ngono ning pakalian budrek aku. Saya nek musuhe Margono barang. Yo, selawatan Danu enek ora? Yes, apa selawatan sing membahagiakan ngono? Piye? Jam Yahmini penake apa? Ndonga wasul aja ngono kuwi. Mesakne saudara Ganden karo wong-wong kuwi lho, mesakne Pak Sigul wis kaya ngono mangku masjid kaya ngono malah kowe ngejak mulih. Aja mulih sik to. Seneng nih wong-wong iki. Gitu Bu, nggih. Apa wis ngantuk? Dah, yo wis kono jakno nyapone Danu karo Badol ndang atraksi yo. Yo. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi
وتنفرج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن التي ويستسقى الغمام بوجه البري وآله وصحبه محمد وأشغل الظالمين. Pindah malih. Allahumma salli ala Muhammad wa ashghil الظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد قلوبي ودوائها محمد طب القلوب إها وعافية ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه محمد صاحب بها وأهلنا وأولادنا ومعلمينا وطلبتنا هبتنا من يومنا إلى يوم الحمد لله ولا إله
Niki kirang banter. Wala haula illa billahil azim subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Amin ya Allah. Wakina Rabbana atina dunya hasanah wa fil qina adzabannar. Alhamdulillah, Masya Allah. Tapi wali-wali santri niki saestu jenengan sing tenanan semangat nggih. Nek mondokne nek ngejekne yugane niku lho. Pokok yugane jenengan kok gelem ngaji mempeng, nek biayai sing tenanan. Dadi jenengan nek roh keberhasilan kula apa ae wis mbuh kula arep teko Istana Merdeka, mbuh kula arep ngaji ning ngarepe Kapolri, mbuh ngaji ning ngarep mbuh diparani wapres mbuh apa. Niku sedaya niku berkahe ngaji. Berkahe ngaji. Cara biyen ora gelem ngaji, ya urung karuan. Ngoten niku. Dadi jenengan ndelok apa ae. Wis apa ae sing jangan tingali lah. Jenengan gumune apa-apa niku ngaji, baru kayak ngaji. Ngaji niku Masya Allah, orang mungkin susah, orang mungkin insya Allah, orang mungkin. Pokok tenanan. Kulo ini padahal ya urung patek tenanan to, padahal urung patek tenanane wis ngono kuwi, ndane yo nek tenanan ngono. Mila jenengan sing semangat pun menjada-jada. Wong nek tenanan sungguh-sungguh insya Allah dia pasti akan berhasil. Alhamdulillah, mungkin jenengan berhasil sedaya nggih. Selamat kabeh, alhamdulillah. Aku mengkaro omong apa ya? Wis ngoten niku lah. Pokoke niki mengke ora usah repot-repot saestu Pak Lurah. Kula ora penak ning kene Mas Le nek Pak Ganden, Mas Nanda, kuwi wong-wong gampang nyengkuyung griya kula, ge omahe yo cedhek ngene. Ngenten iki rasane kula kaya libur. Cowedhek ngene kaya aneh iki, Mang. Dadi mangkati metu ka pondok kaya aneh ngono lho. Ki nyapo batinku karo wong-wong patwal imang yo dikawal, wong ning pakel mosok ya dijambret aku yo. Arek cacah dikawal, karena yo pancen perintah kuwi pisan. Wis sprint kok ngono. Jadi arek cacah imang dikawal, arek bindo dikawal ngono batin kuwi nyapo iki ning pakel iki. Dadi rasane yo kok arep dolan ning pakel lho cowedhek lho, cedhek banget. Wong biasane kula liwat kene to biyen. Di ngapunten ngoten niku kadang selak mulai keblet ngising. Dadi buater ngono ngapunten nyuwun sewu. Ngapunten ingkang kathah umpama kadang enek wong-wong kaget nyapo. Nyapo Guse isuk-isuk tas teko ngoten niku biasane adoh. Kok ngendi Bojonegoro apa kok ngendi ngono kae. Isuk-isuk jenengan arep ning sawah apa arep ning pasar ngono mara-mara kula makwer biater nggih nyuwun sewu ngapunten nggih. Kayak nyapa to Guse yo keblet ngising kuwi Mang. Kan isuk wae setoran kuwi Mang. Pun iki nyeluk sapa ngono lho nggih hiburan. Ngene iki yo wong pakel kabeh ya. Iki majelis Sornongko iki piye iki? Sornongko iki. Niki dalem enek juglune dalem isine niki Pak Lurah. Pak Seno. Pak Seno sing duwe niki. Mosok duwe audio ya. Wah, Pak Sigul mangku masjid iso macak kaya Syekh.
Ning kene akeh wong sulapan to ning kene. Sing Pak Ganden moro-moro dadi muadzin, ki Pak Sigul moro-moro imam masjid. Imaman. Kok ora Imam Mahdi. Wah, iki sing sedekah ya akeh. Iya, kene tak wacane sik kene. Wah. Ya ora diwacane wonge, tapi kula penasaran. Pak Karyani motor, Pak Tomo bakul tebu. Amplop renek jenenge hamba Allah. Pak Didik angkringan Mbok Idul. Oh Pak Didik hadir loh. Mbak Ida, Bu Hajah binti Luka. DPR. Oh, wonten DPR Pucung. Oh, rakyate anu Mbak Lurah Pucung. Gus Haji Muhammad Iqdam markas Sablu Tebahnya apa iki jenenge aku? Wah, surat untuk duit. Ya, lah itu dadi apa-apa kudu ready disurati barang ngene iki. Surat cinta, oke. Diwaca engko. Tugasmu engko mari mulih langsung ning pondok macakne iki no. Bu Ristra, Pak Ulya PT DPN, Wifi, Dr. Hosin. Apa? Husin. Lah nek nulis ngene nyalahne sapa ngono ae. Ngapunten lho Pak Husin, ngapunten. Nah, iki mah disontek bar ae dhewe. Iban sering ya diem menegara aku ket pirang-pirang tahun ke. Sehat Pak jenengan Pak. Nek sarung kayak ono no, sarung hitam series. Latu-latune gen gedhi. Alhamdulillah, wong pakel justice. Ya Allah, aku iso duwe kanca ning kene. Zahrul Fadil. Titip kanca kula niku nyandungane kanca kula niku. CRT kali jenengan Balura. Ya nggih. Tip. Fadil. Dijak umroh gelem ora ya kira-kira. Akeh lingan aku mbiyen ning MTS gampang dibayari bakso karo Fadil iki. Duite akeh Fadil mbiyen. Sing ngopeni aku ya Fadil ya. Fadil karo Haki ya. Fadil anak piro to? Wah loro. Ses ya Nian. Saingan karo aku ya loro. Wah akeh-akehane. Margono rawani tak jak akeh-akehan Margono. Siji bar mandek kok mungker tok latu-latune. Ih, ecek. Kene wani loro no. Nambah neh nek wani no. Ora-ora nek mungkret minggu tak lok nek mungkret nuwes Margono. Gedhi nek Margono gedhi ya. Men iki lho terapi lho. Nesu iku. Sak gluku. Heeh. Nek Ganden aja engko seneni Bu Irna. Jonggo-jonggo Pak Ganden e. Nyeluk jamaah, tapi modele kok wonge wanteng-anteng ngene iki nyapa ngene iki? Budrak apa nyapa nek masalah apa? Nyan cerita apa sitok-sitok Tapi aku seneng cah nom-nom ini ya semangat. Heeh. Iki cah nom-nom omahe ngendi ae? Padangan. Moro ning pondok lho cah tak openi neh awakmu kuwi. Wong kowe sing gampang rawani cah nom-nom ngono kuwi lho, gampang atraksi. Gampang atraksi aja pola. Sing nakal-nakal enek ora iki, cah nakal ngono enek ora. Malah ngacung. Padangan wi padangan kono. Grup ngendi wi? Jajal wi padangan wi kayak ono cah nom-nom ngene. Aku biyen mbiyen kan akeh to ngaji ning ST numpak apa wi jenenge? Gledekan, dadi isuk ngarit, bengi ngaji. Wi perwakilan sapa ngono? Apa klambi ireng kuwi? Ora apa-apa, cah loro nek isin ngadeg. Apa gen ra isin sarungmu plorotno Lah iya, modele kaya lucu ya. Aku acara ning Pakel ini kaya lucu ngono lho Mas aku. Jenengan mikir ngono ora to? Ora ya jane ya. Mek perasaan kula dhewe ya. Kraten kula ngeten iki biane karo kompak audio ning kono, adoh-adoh ngoten.
Hei ning cedek ini kok lucu. Ndane cara ning Kunir ngono ya lucu. Ngundang aku ngono. Wagu ngono lho. Ya aneh ngono lho. Ya. Mboten nggih. Kurang terima. Salam. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Rian, Daleme pundi? Padangan, Gus. Padangan. Nggih. Padangane ngendi? Kidule tuku kabeh Padangan, Gus. Oh gitu tuku kabeh. Nggih. Rian wong pira Yan? Lare 3 niki mau. Iki cara hari-hari ning omah apa Yan kegiatane? Hari-hari kopak ngopi, Gus. Wo kopak, Nggih. kopi pagi. Nggih. Ya, kuwi supirku biasane ngono Yadi biasane ya ngono kuwi. Bateku jam 10 wis turu nek ra pas nek pengajian nek jam 12 wis turu. Tibane ora tak kira ki turu ki arep tahajud. Paling minggu jam 2 gentangi tahajud. Tibane ya ora, gen iso kopak kuwi lho. Nggih, cocok. Kopi pagi ning ndi lek mau ngopi biasane? Teng Kakak Endi? Serengat Oh, ngene jam pira? jam 8. Mangkat. Nggih, Mulai. beduk, Gus. Kaya ngono kuwi lho urip iki. Terus. Ora apa-apa Yan, wis cerita sik. Wong iki ceritane pancen ngono iki santai. Temu kangen karo jamaah-jamaah kuwi lho. Nggih. Terus jam 12 sampai maghrib ya apa acarane, Pak? Ngopi jagungan ngoten niku. Ora kan jam 8 sampai jam 12 ngopi jagungan. Nggih, Terus jam 12 munggah. istirahat, Gus. Alhamdulillah, Masya Allah. Nggih, pancen saya. Istirahat ngantos jam pinten? Ngantos asar. Terus mantun ngasar. Matur ngasar. Ngopi malih bakdo isa. Bareng isak ganti gen ngopine. Nggih, Oh, terus sampai jam piro bareng isak? jam 10. Jam 10. Mantun niku jam 10 munggah istirahat. Nggih, Isuk kopak neh. Nggih. Kopi pagi, Bu. Kopak niku kopi pagi. Sampai jam 12 istirahat. Wong nggih pancen yo suwayah sanget. saya Gus estu. Nggih. Berarti menawi kula teng dalem jenengan badhe sowan ewet nggih. Pados wektune kangelan nggih. Monggo. Oh, nggih. Lah jenengan wektale kados ngoten padhet kados ngoten no. Kula perang nggih sungkan. Mengke kula langne Gus, damel jenengan khusus. Wong nggih, aku dilangne. Cek koyo ngono lho. Iki kelas MC Pak Sabare pedhot iki. Pak Lurah iki lho, ngantore pedhot iki. Masya Allah, alhamdulillah. Saya ini jenengan percaya apa ora? Nek ngaji semindi ning Sorsengon kayak apik ora? Ya iki lho, delok. Wong kopak. Dadi kopak niku mateni G, kopi pagi niku jawane singkatan. Jam 8 mangkat. Jam 12 mulai keranten pun saya. Badan ini pun mboten kiat. Guse saya. Jam 12 minggah, sare mengkitangi ngasar. Siram. Bareng ngasar sampai maghrib ora enak kegiatan. Nggih, anu santai riyen. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah, Masya Allah. Kados ngoten niku, Masya Allah. Alhamdulillah. Iki sekolah wis beres ya. Tasik sekolah Gus kula. Ning ndi? Man Kunir. Kelas? Kelas 3 niki. Nggih, aliyah. Ndak kopak ora sekolah no berarti. Mboten niku pan anu Pas menawi dinten libur ngoten mawon. Nek mulai sekolah jam piro to, Mas? Jam 3:30 Gus. Lah iki mang kok iso teko ngene iki? Iki piye iki, Mang? Nggih, pumpung celak ngoten mawon. Oh, mumpung celak. Nggih. Cara adoh ya ora patheken ya. Nggih. Aduh, sikul kon rene tak antemane. Budrek aku. Jadi yo pisane iki teko ning pengajianku. Mboten sampun sering Gus. Ning pondok tau. Nggih. Oh, jaan jaan. Nggih. Jaan, gen luwih semangat neh urip. Pangestunipun. Amin. Di Jawane wi Riyadhah, Pak.
Riyadhah ngopi saya turu imang riyadhah tirakat. Heeh. Masya Allah. Terus wi nganu, sampean mari SMA man kok ning ndi rencana? Nggih. Anu nyambut damel Gus. Ubet. Ubet apa sih deh? Nggih. Ngubetnya sembarang barang Gus. Ngubet nih manuk. Gelobat gelabet. Aduh. Tapi aku ora kaget. Aku biyen tau ngopeni ngene-ngene iki. Sing prinsipe ngene iki. Yati yo kurang luwih ngono kuwi biyen. Yati, alhamdulillah saiki manfaat pun nganu artikelnya apa Pak Sabar? Wis selawatan wis bio umum nek selawatan. Selawat busra apal ya? Boten. Selawat busra ora. Selawat apa nih ya? Aku pokoknya mambengi ning pondok enek to, selawat Pancasila. Wong gambar. Mbah Kong gambar iki lho. Apa selawat apa ya? Selawat napa? Aja. Wis ngono ae dongakno desa iki, desa Pakel karo pondok Hidayatus Sholihin. Dongakno. Pakel karo pondok Hidayatus Sholihin dongakno. Mugi-mugi desa Pakel lan pondok Hidayatus Sholihin baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Amin. Yo arepe bener tapi aku yo bingung ngono lho mek guran. Kok kuwi ngono ya wis ora apa-apa wis. Ah wis ngono tok. Nggih. Ya wis. Nganu Bapak Ibu sehat? Alhamdulillah sehat Gus. Oh, nganu pertanian apa ternak? Tani. Oh tani. Jenengan Nggih. jarang teng sawah? Nggih. Arang kading ngono. Sae. Alhamdulillah. Nggih mengke saya. Nggih. Wis ora apa-apa. Sampai ngaji. Wis yo keadaan ngene nggih bantu kopak kuwi 500.000. Nggih. Didum karo kancane. Nggih. Gus. Sesuk tak aturi pinarak Nggih. ning pondok, ala ning Sorsengon apa ning ndi ngono lho, Mas. Teng Sorgal Valum Gus biasane kula. Wah, mlebu? Nggih. Oh, istimewa. Jos, wis terbaik. Nggih. Bolo. Dulur ST nyel. Nggih. Ila yaumil kiamah. Amin. Iki apa iki? Fotone jenengan Poh. kaos kalih sarung. Entuk fotoku ngene iki. Alhamdulillah. Gelem ora iki? Wah. Purun Gus. Dari siapa iki? Niki Toko Bangunan Berkah Agung. Mas nganu ya? Mas Nanda. Weh, oke. Terus jerone kaos barang. Engko dipasang ning nganu lho, omah lho ya. Nggih. Aja ning warung kopi. Nggih. Kula pasang teng kamar kula Gus. Weh, alah ning jaba engko nek ning kamarmu malah kok cueki aku. Boten. Malah ning ruang tamu ae lho. Nggih. Ya tamu gini iso nyawang. Nggih. Engko nek ning kamarmu malah aku ngowoh nyawang wong turu wae. koncone loro mari ini. Heeh, kancane loro dikeki sarung. Nggih. Sarung sahabat series Sakit tanda pasir. saking Mas Nanda Pasir. Wah, tasik gede ya ngene, duit 500 pun. Ngoten nggih. Sing sedekah dongakno rezekine lancar. Miki mati. Amin. Heeh, penak panjenengan. Jokno aku belajar sabar wis suwi. Ya wis, salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak kecil yang bisa solawatan mana? Anak kecil, cah cilik sing wani solawatan ngono lho. Diiringi hadroh. Niku napa ndi cah cilik? Oke? Mriku jejer. Kuwi enek loro to wi, kudung putih karo kopiah kae. Yo. Kono Pak Sigul ya, gen seneng. Pun nyun sewu, nggih pun teng mriku mawon, hop. Gen ketara disuting mlebu SCTV. Wong irna-irna kaya ngono. Ya pas ngajine iki, Wong. Salam. Salam. Mboten napa?
Sing salam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Siva, Putrane sinten? Pak Sigol. Iki dunia apa? Sing ngelongne mik bapake. Wah nek Pak Sigol. Masya Allah sing nomor pinten? Setunggal. Setunggal, alhamdulillah. TP kini temu di Mbak Siva. Sampun lulus, Gus. Saat ini kelas pinten? Kelas 5. 5 SD. Nggih, Ngaose pun mantun. dereng. Oh, nek madrasah temu di madrasah. Teng ngarepan, teng omahe dhewe. Nggih. Alhamdulillah, Masya Allah. Tambah marem neh aku. Padang anake ketok santri ngene iki. Ya Allah. Sok mondok lho Mbak Siva nggih. Nggih. Kalih ndongakne bapake. Bapakmu ndelik ning tondang iki lho bapakmu. Mbak Siva, putra nomor pinten jenengan? Setunggal. Tunggale pinten? Kalih. Wah, apik cerdas saiki tapi ketoke. Selawatan sik diiringi hadroh. Napa Siva? Saged tok sangoni mengke. Masih sangoni bapake dhewe. Gin guling-guling kok. Ah, duit karo Mas Siva padha sifake. Teng mriki nggih enten Sifaul Hakiki Pak Guru. Apa salat busra, selawat apa? Genti tabi margono nggo. Selawat. Cek mikir sih, Pak. Gara-gara enek bapake kuwi lho malah lali kabeh. Selawat napa? Serat penjajah, Gus. Serat penjajah nganu kuwi apa siiran kuwi ya. Monggo tak pateni miku genrang rusui. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Kalamun qadimul la yumallu sama'u
satunya namanya siapa ini? Yuda Fari Muhammad Panggilannya Muhammad apa Fari? Yuda. Yuda. Yuda bapaknya sinten? Bapak Hakam. Bapak Hakam. Ibu Ibu Muti. Bu Tuti. Rumahnya mana Yuda? Bakal. Kelas? 5. Cita-citanya pengen jadi apa ini Yuda? Sembarang Gus. Sembarang jis. Iki saking tawakal ala Allah iki. Saking pasrah iki. Cita-cita sembarang. Nek Mbak Siva cita-citane napa? Mbak Siva. Guru, Gus. Jadi guru, poh mulya tenan anakmu Pak Sigul, Masya Allah, tirakatmu ya apa iki ya. Alhamdulillah iki paling melok ngaji ning ndi. Kok pengen jadi guru napa? Krana ibuke guru napa krana bapake guru? Kakungnya guru, Gus. Sinten? Kakung. Mbah Kakung. Lah iki lho. Berarti Pak Sigul paling ya dungane kaya aku kemang. Ya Allah muga-muga anakku ora kaya aku kaya bapakku paling ngono. Kaya aku mang lho, kaya aku dungakne novel mang lho paling ya. Heeh. Oh, lihat Mbah Kakunge. Mbah Kakunge guru napa? Madrasah, Gus. Masya Allah, mulya, Masya Allah. Iki lho, ya Allah, iki baru kae ngene wis. Tapi istimewa, sampean mondok ae lho. Mondok, nggih. Nggih. Mondok, engko gen tambah top lah, jos jis ya kuwi. Sok gini iso nyafaati bapake. Ora iki pangabuli Pak Sigul ngono nesu karo aku. Pak Sigul wong apik, wong ikhlas lillahi taala wi. Musae niki sangoni cah loro 500. Alhamdulillah. Nggih, damel napa artone Mbak Siva? Mbak Siva, uangnya buat apa? Ditabung, Gus. Tabung. Niki. Kak Yuda. Tiga bangun rumah. Wah! Iki visioner, Pak. Cita-cita sembarang untuk duit 500.000 bangun omah. Jos jis. Jen wong pakel iki kondang-kondang, Pak. Pak Hakam yo duwe anak. Nganu pemborong. Pak Hakam luar biasa. Yuda sini ono mix Yuda. Yuda sakniki kegiatannya teng griya napa, Mas? Ngaji, nyapu, sekolah, turu. Wah, iki lho Yan. Dadi ora langsung kopak ngaji, nyapu, turu, sekolah lagek turu. Nek kemang turu, ngopi. Istirahat saya. Terus lagi sare, heeh. Nganu Yuda, jilid pinten napa pun Quran malan? Sampun. Al-Quran, juz pinten? 19. Masya Allah, pun niku digas terus. Niki mengke Ramadanan nggih terus. Nggih. Oh, hobine napa to, Yuda? Kadang mancing. Wah, mancing. Nang pundi nek mancing? Kali dawa. Kali dawa apa-apa ning kene dawa iki nyapa to? Terop dawa, kali dawa. Wis sing endi aku kok ora Gus Ikdam. Sawah napa brantas to niku? Sawah. Kali dawa mancing kali sinten? Kali koncone kula. Penting tapi panggang ngaji gitu. Nggih. Ngaji, alhamdulillah. Kok duite sampai di arep dibangun omah iki pancen cita-citane piye to niku? Jare ayah anu solen duit akeh kon bangun rumah tingkat. Masa Allah iki lho bocah birrul walidain. Iki lho nek ngaji nyenengne ngene iki lho ya ta. Kaya sifat karo iki Yuda iki alhamdulillah. Adike pinten Yuda? Setunggal. Ngefan sapa ngoten jenengan dalam hidupnya? Mas Danu. Wah, lah napa kok ngefan Mas Danu napa? Melu selawatan Gus. Karena suarane apik. Oh ngoten. Hadroh liyane Danu mboten enten. Badol tapi mboten enten. Oh, badol tapi bocahe mboten enten. Ora enek to badol. Oh, nggih. Liyane niku mboten enten. Mboten. Margono mboten ngefan. Mboten. Cocok. Nggih pun nggih bangun omah mengke. Kulak pasir ke Mas Nanda kono. Niki nek omahe mengke wis dadi niki Yuda tak kei foto. Tone Gus Ikdam. Engko dikeki foto iki insyaallah duite tambah akeh engko. Nggih, nganu oleh loh sifat ya. Nggih, kalih sifat nggih angsal. Di dalamnya ada uang 500.000. Nggih, sitoke ditabung, sitoke nggih bangun omah, pondasi ya Pak.
Jos. Bangun wis kaya ST ngono kae. Masuk. Bapake ngewehne ning anake. Duwite aja dijikuk. Nyonduk. Weh. Jan. Iki iso Habib Sigul iki. Sangarian. Wong pakel tambah kerasan aku ning pakel wong kok iso reno-reno ini. Umat Kanjeng Nabi ya Allah. Lucu. Pun nggih Mbak Siva. Mas Yuda ngapunten ingkang kathah nggih Gus Idam. Nggih. Nggih, pun salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mburi kono enek sing rondo ora mburi kono. Mburi sitok ngas biar apa? Nek iki rata-rata muridin ning iki akeh Mas aku muridin ning kene. Wajah-wajahe. Mriko genti ya lho, kene kan wis kono nganu iki ngesore iki apa kok dawa-dawa iki, terop dawa. Terop dawa, kali dawa. Yuda nek mancing ning kali dawa. Sesuk kudu golek kuwi no. Arep montoran. Tuku walesan pancing ae. Sinten Gus? Rondo napa? Rondo kono. Sing sepuh nggih. Heeh. Sing sepuh. Enek bojomu golek sing enom iso biar mulih turu ngemper. Pundi Gus? Sing mriko. Kayak nggo leser kae. Oh nggih. Heeh. Ki yo ngaji nggo leser barang. Senek pakel raya iki. Masa wis lucu. Aku tambah betah ning kene ya. Sesuk aku tuku walesan lah. Arep golek Yuda aku mancing kali dawa. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nak mine sinten? Mbak Tuti, Dalem e pundi? Kali Pakis. Kali pakai sih pundi to Pak Lurah? Ler. Dusun to niku. Nggih, Wah mlebete pucung. nggih. Mbak Tuti putrane pinten? Setunggal. Umur 10 tahun. Yuda Wimang piro ya Yuda Wimang? Kelas 5 papat kelas pinten putrane jenengan? 3. Kelas 3. Jaler apa setri? Jaler. Oh, terus garwane jenengan teng pundi? Pun sedo. Pinten tahun? 1 tahun setengah. Setahun setengah. Urung sampai 1000 nih gitu. Gerah nopo kecelakaan? Gerah. Oh ya Allah. Ki jenengan umur pinten? 31. Biji 6. Nggih. Sak ngesorku setahun. Lah nggih niki yugane jenengan. Nggih. Sakniki ning jenengan teng griya kalih sinten mawon? Kale ponakane kula. Wong telu. Nggih. Ngasta napa kegiatane? Nyambut damel teng MBG. Dan niku wau kok nggo leser. Hadiah niku wau. Wah niku wau enek durpres ngoten to. Nggih. Terus angsal leser. Nggih. Sakniki nyambut damel teng MBG. Nggih, Gus. Berarti kawontenane MBG niku nggih berkahi panjenengan. Alhamdulillah. Pun pinten wulan teng MBG? Sekawan wulan. Jan ngerti singkatane MBG? Makanan badan gizi. Salah gua. Badan jenengan niku no. MBG niku Makanan bergizi gratis. niku nggih kenging nek ra ngono makan bareng Gus Idam. Lah, Dereng jos nate. jis. Dereng nate. Dereng nate. Nggih, kapan-kapan mengke mangan ning pondok bareng karo santri-santri. Jenengan biasanya nggih nderek rutinan mboten? Mboten, soalnya mboten sempat waktune kan dalu. Lah niki wau kok iso rene piye? Libur, Malam Minggu to, Imam? malam Sabtu. Oh, Sabtu libur. Libur 1 minggu niki. Danane macet. Danane macet, nggih. Niki lho Pak, enten sing macet kedap. Nggih, mengki gen diurusi karo negara nggih. Nggih. Jenengan nganu MBG. Kok MBG apa jenenge? Bojone ninggal. Niki lho alhamdulillah MBG membawa kemanfaatan. Niki garwane ninggal. Alhamdulillah saged nyambut damel teng MBG. Riyen sakderenge teng MBG teng pundi Ibu Tuti? Teng Pinian. Pinih Lombok. Nggih. Oh, Masya Allah. Mugi-mugi sabar nggih. Giat.
Wis cukup. Amin. Mugi-mugi mengke entuk judune sing sae. Pahamin langsungan. Jenenge cik 31 lho, ngesorku setahun lho jikan. Tak etes, tapi jenengan yo berbobot. Maksudnya ora kaya aku ngene, ora kaya wong ra kopen ngene iki. Nggih ngene niki ngeten Mbak Tuti, kula titip dalam putrane jenengan. Wis iki apa gendang bar iki diwehne kabeh iki. Bene ikhlas yo ya gen selak wengi yo. Iki 4 juta punjule 200. Alhamdulillah. Matur suwun, Gus. Nggih, kula ngapunten Mugi ingkang barokah. kathah. Amin. Kalih niki sedaya enten foto kula enten sembarang kalir. Purun mboten foto kula. Purun sangat. Tinggi apa wingko? Kula pajang teng ruang tamu. Monggo. Kalih enten sarunge kok niku. Nggih, kersane damel yugane. Nggih, loro sing sitok nggih pancingan. Genenek manuk teko ngono. Maksudnya Amin. bojo-bojo. Nggih, amin. Ya Allah, ngono yo kadang yo susah yo. Nggih. Kelingan. Pun aja susah jenengan. Nggih. Mungkin nyuwun dawuh nek pas gelisah nyuwun dawuh sowan Pak Sigul. Matur suwun. Sing mangku masjid niku wau. Matur suwun. Pindah silaturahim kaping kalih nyuwun dawuh ngono. Yan ngono, nggih. Ku nek Pak Sigul ora ngatasi ning Syekh Ganden niku. Nggih. Nggih pun, ngoten nggih. Nggih. Ngapunten Mbak Tuti. Nggih, mboten napa-napa Pun sami-sami. Gus. sehat-sehat nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, jan istimewa nggih. Guyub rukun kompak nggih. Nggih, nggo sareng-sareng istighfar njaluk ngapurane Gusti Allah. Terus Beijing nek Ramadan, tuku Ramadan pinten mengke kula aturi teng pondok jenengan. Anu khole mbah kula. Nggih kula umumne lah. Nggih Pak Lurah katuran pinarak nggih nek longgar nggih. Nggo sareng-sareng nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala, digetuni dosa-dosane nggih. Muga-muga dosane Edil luntur.